aku sowan, ya. Aku sowan. Yo. biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Kanca piyak, mari dalan, ana daya. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bil husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bil husnil khatimah. Khabaril musakina mahu bikaril biniska kamaruro al-ghazali maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi Bidin al-ghufari al-hu'amin wasiku bil-khari wasitihu lam yarima wahum yakuluna wabil-khari min alimin Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika lam tansut swalam tanuli wa turhumama wa manulan tabuta ala khairil bariyati lam tansut swalam tanuli. Kalau.
nuwun nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tebah tebah tinebah saking Gudo pangrencana lumantar Sang Bapa ingkang ngadhep kukus dupa kang gumelun katebihna saking raos manembah marang sanesing Gusti kang merwa ingkang ananging pinangka syarat pratandha paring kinurmatan marang sising jalma manungsa kang tanpa kasat netra lumantar gugus dupa kang gumelun saking balak saking kidul mugi saged bali mangidul saking balak saking arah lor baliya mangalor saking balak saking wetan baliya arah mangetan dening saking Gudo pangrencana saking arah kulon baliya mangulon Suradira jenirat lebur dening pangastuti Jaya jaya wijayanti mugi tansah pinanggih rahayu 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 kalis saking sambi kala garangan squad original garangan squad original garangan squad original
Anggrek kepico laku terma Bukti sekamring musa bangsa Tunggal cipta tunggal setia Bangsa negara Iya Cipta tunggal setia bangsa negara awas yo kalau yo kalau yo ayo iya awas iya Anggrek kepico laku terma Bukti sekamring musa bangsa Tunggal cipta tunggal setia bangsa negara ya awas Hae yo ayo ngono ayo yo rambut ke barisane rambut ke ayo iya Wis mesti teco atase padha Anggrek kepico laku terma Bukti sekamring dosa bangsa Tunggal cipta tunggal setia bangsa iya awas Anggrek kepico laku terma Bukti sekamring musa bangsa Tunggal cipta tunggal setia bangsa negara iya awas dadah iya awas Pantasi podo Anggrek kepico laku terma Bukti sekamring dosa bangsa Tunggal cipta tunggal setia bangsa negara iya awas loh
Iya. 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 Wis meja pantasih padha Hangro kapijo laku termo Bukti sukang rasa bangsa tunggal cita tunggal satyo bangsa negara
Iya. Heeh. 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 Iya. Hara. Tas. Iya. Awas. Hati-hati, yo. Iya. Lah. Iya. Awas. Yo, hati-hati dewe, ayo. Yo, awas.
hati-hati. Ya, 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 ya. Ya. Ya, tutup. Awas. Caranya didigar. Ya. Iya. Hati-hati. Ya. Tas. Iya. Ya. La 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 la
Yo Jakani, awas. Iya, ya. Iya. Digir ke, yo, ya. Iya. Lah. Aduh. Oh
Tira kumiter bedah ing pinggir damono jlumatono kanggo seba mengko sore umpuk padang rembulane umpuk jambat kalangane ya
Beng piro Mas Ipan? Iya, iya. Awas. Awas. Iya, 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 iya. Ya. Sambat sopo matur subah nuwun. Nggih, Simbah. Yo, sumene saunta wis yo, niki wonten pengumuman. Mbak Feni dibuka fotone wau. Oke. Nggih. Endi ya mau? Ingkang rumaos beto sepeda motor Beat berwarna biru kanthi plat nomor AB5348GM. Sepeda malih kanthi plat nomor AB5348GM dengan motor Beat. Kunci motornya tidak dicabut dan sekarang dibawa di petugas parkir mekaten nggih. Oke, nawala saking para rincang-rincang panitia, bilih kang mirsani kasuwun lenggah kemawon. Ya, sing mirsani, sing nonton kasuwun lenggah kemawon. Sing mburi ben kumana nonton ya. Nggih. Sampun lenggah, sampun saged diawiti nggih. Nggih, pun lenggah dereng niki. Ya ben lenggah sih. Iki wis kepenak banget. Papane ya wis diresiki. Ya wis ora ana apa-apa. Alon, iki doutur apa ta iki? Doutur apa ta jane? Mbah iki kok rame men to ya? Piye iki? Oh, kita do jagongan dhewe-dhewe. Jagongan dhewe-dhewe. Temu kangen sak pendek. Temu kangen. Ning kono ketoke ora ketemu. Iya, karang yo blendrong iki suwe ora dimainke. Lah iya. Soale marai udan sak pendek. Ya bener. Nggih. Dijogetke Mbak Feni. Nggih, Cak. Nggih, manut wingking nggih. Nggih. Wonten pamundutan mboten, Mbah? Apa-apa lagune apa? Iku lagune apa iki? Kok kowe dadi melu? Ora, iku takon Mas iki. Capek gunung Mas, buri. Oh, capek capek gunung. Oh ya, sip. Ya. Oke. Ya bener. Ya, Mantap. Langsung pinangkani Mas. Yo. Ngejo kaya wong ngenteni anu. Ya, Atum sembako. Capek gunung. Piye carane omongan ngono? Mbuh. Nyamplung yo Mas. Penak Iya. ya. Kusum Laras percussion lagi. Garangan squad original.
teko jagung yen mendung tak silih cabe gunung ya moga-moga didani mau. Oh mau wis. Wis didani mau. Oh iya, wis dimaremke mau. Hujan badai mau ya Mbak Siska ya. Yo tindakke, Nduk. Tindakke. Sekali bisa. Iya. Heeh. Mas, tunggal lagu caping gunung. Sampun. Heeh, iki sak banjure iki manut mburi apa manut pamundutan. Apa manut simbah-simbah iki? Apa manut babae? Lagune napa, Mbak? Lagune napa niki? Iki adoh apa iki? Hah? Yo arono. Heeh, goleki sing jenenge Budi. Budi golek ana, mau njaluk bruto. Ah, ya. Matur nuwun, Mbah. Heeh, iki. Kae. Ya, Pak. Njaluk bruto. Kayak ana bruto ya. Udu bruto kok njaluk bruto kok kepiye to? Aja. Mesake jare. Iya. Ora apa-apa. Bacotke apa, Mas? Napa Mas Rian? Sing langgam-langgam apa sing gayang-gayang? Monggo. Lagune napa Pak Bu? Sing gayang-gayang ya. Apa iki? Apa, Mas? Ana sing nyuwun segara madu. Segara madu. Karang ya lagi anyar ya Mbak Siska. Iya, mendah segorone kaya ngopo? Lah iya. Mendah legine. Kuwi bebasan ya, Nduk. Oh, ngono. Heeh, nek wong mesem kaya manis wah kaya segara madu ngono saking legine. Ora ya ngono ya, Mas. Heeh, iya. Oke. Heeh.
nyuwun lagun Segara Madu monggo Mas. Yo, sinarkan pro konco-konco garangan squad original Kusuma Larasuki wonten Karisma Purba, profesional audio sound system Segara Madu. Sikat song. Garangan squad original lagi. Ada Siska Puspita. Ada Penny Puspita lagi. Terima kasih. Ada Kak Penny Puspita. Mana ya? Badannya Ada nih. Terus Dik. Ye, penonton legake mawon ye. Monggo katuran penonton. Legake mawon ayo. Ayo Dek Feni. Goyang ke Dek Siska. Ayo Mas. Jos. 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 Bareng ya? Kasmaranku rasa Segara Madu Nora kalis memati enggal buku saya ingin Rasa teko muka siramu ayo ya kasmaran Segara Madu ayo ya kasmaran Segara Madu. Mas Wiwit sampun Mas Nggih matur suwun nuwun.
Segara Madu, terima kasih. Nggih. Sing kayang-kayang sampun dipinangkani. Mau sing langgam-langgam wis yo nduk ya. Nggih. Nggih sak banjuri apa meneh. Nggih, mumpung dereng enten komando saking Bapak Amri kalian Bapak Iko. Kok nek wis ditarik ngono ya. Heeh, nggih. Desiska, Nggih, Mas. ya ampuh tenan. Pripun? Penontonnya ampuh. Ampuh tenan, Kon lungguh Mas. ya lungguh. Iya, Ya. kayak semene ya lingguh Luar kabeh ya, biasa. Mas. Luar biasa. Antusias, atensi dari warga masyarakat Bleberan. Bleberan. Oh Mas. Bleberan. Bleberan. Oh Bleberan. Aslinya Bleberan. Bleberan. Oh Sampeyan mau mau apa? Pak Amri mau ngomongnya Bleberan deh ngono. Ya aku ya kur manut. Luar biasa, tepuk tangan kagem Bleberan. Tepuk tangan. Kurang kompak, tepuk tangan kagem Bleberan. Luar biasa. Wah. Kompak. Meriah sekali. Sangger sing tepuk tangan ki wis Mas Rian wis kompak. Ya sak banjuri napa niki? Oh diukel sik. Ya ditarik dilongi siji boko siji monggo. Yo dilongi yo. Sapa sing bali? Diantreni yo siji-siji. Di absen, Mas. Heeh diabsen. Yuk monggo. 3 2 1.
iya, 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 iya. Ya, ya, ya. Tas. Hara. Iya. Iya. Ora kena. Tas. Iya. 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 Endang Anggora. Huh?
ya. Ya.